Itu mancing nanti kui terus parah kena kudina mas mas sepiro coba di jalan nebas kom dang di mancing enggak tarik kampungnya enggak mas gue ngerekam iwa etok lo mengisor ya dan di lebas kom mancing mati ya. Kene bro kene njopo mancing sentak sentak akhiris gak apa kui kabus wala mancing nang ndi gak kena tapi iki dingin wak gipin dah. Mancing nang ndi mang iki? Dingon nang ndi? Lah, enggak usah. Dingon wajan. Ya apa? Bingung. Lah nek tak sayo ning mau kan ya kok nang luar lagi. Aneh deh. Teman-teman deh. Kenapa tak ngono? Tak diskon ora apa-apa. Enggak lah kecil mah tak. Ana nang ndi, Pak? Kamu. Wah, enak iki. Enggak gabus. Mancing nang ndi, Ris? Paret to mangi. Paret ndi? Paret pulang meneh. Ya gabus kok gabus yo. Pacet traktor. Kae tak santen ndang milih sing budi nang. Mangan iwak terus iki. Nek kok piye? Nek kena. Wis lah. Kok gabus mangan iwak terus. Masuk.